pokoke okay. penyakit, Mbah. Di ini. pangestone kalih yange. Nggih, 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 nggih. Lek kados niku, Mbah, panjenengan nate nyampeakeun kados daleme eyang niku teng ingkang sakmenika dados gudang gar menika, Mbah. Lho, kula ngalak tanglet niku ingkang okay. sakjang yange. Oh, ngoten. Ngeten, yange jane sampeyan ki asri dalem endi? Oke, tekok tembok. Nggih kula ka ngerti tayang. Omahku saiki dinggoni ing gudang garam kuwi. Ya asline makame Sri Ajijaya. Sami Ajijaya. Nggih. Dusune Mbulurejo, Kawedusan Boto Putih. Lah Sri Aji Jaya Boyomnya, Riki sampun Sewu, Windu. Ye? Ya. Ya, Sri Aji Jaya Boyomnya, Putran Jenggolo Manik, Putrani Eyang Prabu Erlangga. Ya. Ya. Nopo mele? Lakadus Nikum, Mbah. Eh, Pak Menang Menikok. Pak meniko, Panglerenan. Ya. Rumian ngeten. Yane se babat tanah Pulau Jawa Raja Kediri nggih Sri Ajidjoyo niki sing babat <coughs> tanah Pulau Jawa nggih Sri Ajidjoyo niki niku be sangking babat caking wana nggih terus dateng menang ya mbake damel beli damel nginum kale damel adus sak bibare niku nyukani tenger kuluk kale baju lajeng kompak Kompak klajeng yang aji nyelamur laku wangsul dateng riki dadeng kapedusan riki ajeng wengku bona besok nek kene reja tak jenenge menang nten ingkang menang menika nggih nggih dadose menika namung panglerenan panglerenan nggih se eyang aji joyo boyo setelah lengser ke prabon terus asli wonten riki Oh asline nang mriki. Pokoke tiyang niki kobabat nggih. Okay. Babat tanah Purwo Jawa ngriki lajeng tiyang tinggal Sumarin nggih wonten riki niki enten hmm. dusun Bulurejo kawedusan Boto Putih. Nggih okay. nggih. Lah wonten niki dangune sampun sewu windu langkung. Hmm. Hmm. Wong kula dereng lahir. Nggih <tuh> nggih. Okay. Okay. Kantos kula saged resik-resik. Lah kula menika turun telu. Engkang rumiyen ingkang resik Mbah kula. Okay. lajeng Bapak kula lajeng kula niki. Mbah kula niku asemane Lurah Surawinangun. Nggih. Okay. Lajeng Bapak kula niki lajeng kula. Maten. Kidate kula jaman Jepang niku okay. pun saged resik-resik. Uh, oh. umur pinten panjenengan? Kula nggih pun mlampah yeah. wongpun okay. pun. Okay. Nggih. pun gedhe ngoten. cicak kali mbah kula jak resik-resik ten riku lah rumiyen kali bapak kula niku ditangkleti sampean asmane sapa wong boten purun ngaku sien kowe hmm. We kok tekok e lonjong bapak kula namine lonjong nggih okay. nggih okay, sampean nek kula petuk ten pundi-pundi kula saged tangkat kali sampean ngono jenengku Raden Surenggono karo Raden Kumbayana Hmm. Lajeng bapak kula tinggal, Nggih. Yeah. Niku kedukan saking kraton namine pra Pak Prandes Sunario saking kraton Surakarta. Dokter Andes. Teken yeah. dugi ngajeng lawang pun ngeten. Ya aku iki sami aji Sri Ajidjayabaya. Aku iki raja Kediri sing babat. Desa iki ya aku iki atan. Atan. Hmm. Niku wujud tiyang, Bang. Nggih ngoten. Nggih manggi Pak Praniko nggih. Ketinggal ngawetan wong pak Prancing dipanggi. Oh ngak. Uh. Eh, Berarti kados kratone noponggrihane. Dari yang dipanggi ini ngawetan bijak alaikuloh. Nek mesti mawon. Mesti mawon kratone ini ku ketutupan. Nek tanih tandar gila. mesti ini ternyata tembok niki ya, niki kulo niki kok nyupono kok ngeten peribon, peribon. enten sing jogo niku kalih tenriku. riku turin ku kratone yangi lah kulo tangklet urung dibuka nek urung nek timbul lewat item lah niku maksudnya pribon tim gimbot ten roti mengkarep yangi ngoten no. hmm, sane pane ngoten bang ya menang ibu mabon tanda Loh, engkang panjenengan panggi, kados engkang jagi kalih niku wujudnya apa mbak? Gitu yang, tiange. Jogo teniku. Hm, tiange maca kerajaan ngeten. Nggih, biasa teniku jogo niku pripun iki kados cang jogo-jogo nika. Nggih, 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 nggih. Niku okay, okay, okay. kula nyupena panjenengan ngriku enten ghe. Tiang kalih. Hm, berarti menang niku panglerenan. Panglerenan. Da melistirahat. Sing asli wonten riki. Ngoten ya. Nggih, nggih. ya asli saya wonten wong tenriki Sumarini, riki ya mbak bapak tanah puluh jawa ngga tenriki niki awal e sakit riki mbak ten... hmm, hmm. enten lepet niki sedoyo cacai Sumarini tenriku tiga welas tiga welas berarti nopo ngecantri e nopo senopatine senopatine rakyon wangkeng raden said terus kedukane saking pun niku kraton surakarta niku kalih estri tiyang mbake nyuwun panggenan wonten mriki Dewi Tara kalih putri Tari hmm. terus lajeng sak menika pramiswarine yang ngaji Dewi Sorowati yeah, yeah. anak mantu niku jenenge Samaran namine Jaya Amik Jaya namene asli Panji Asmara Bangun. Niku anak mantu. Nggih, yeah, Terus yeah. putrane Yange Dewi Sekar Taji. Samarane Dewi Satami. Mm. Lajeng Rahyon tumbal niku niku samaran. Niku gajah muda. Oh, gajah muda, Mbak. Lajeng yang pekik niku ingkang nenggo sumber. Mm. lajeng Padeng Mayangkara. Lajeng ni Uh, Sri Tanjung niku selire yange. Hmm, M lajeng ini rukem niku kakuwangan nene randini niku kapten. Lajeng Samiadi Sri Aji Jayabaya menika 13. Nggih berarti nderek Eyang Sri Ning mbah hmm. nggih. Nggih. sumur menika sumur niku sumber songo. Kangge golek tamba tiyang Sumure mawon sing sakit dan Mendet Toyo, ten riki. Niku rumiyen kedunge yange. Hmm Dados damel sumur, niku bapak kula ingkang damel sumur gih. niku saking ngandap saking nginggil niku selo. Tigang kikar. Selo nggih, Selo nggih, asli. Nah, niku sumber songo sinten kemawon sing sakit kedah Mendet Toyo, dateng riki. Hmm. dateng gini yangi siapa menikah tasik wanten gini sumur? apa? sumurnya tasik wanten gini? tasik merosok sumur geng-geng-geng pasang timba kere berarti rumi ini mungkin teng jedeng kali teng pawan kalo sanyo oh ngeten oke oh berarti panjedengan gimendit saking sumur menikah gini? nah sumur ini pengen nikah nikah kangen nyanyi dateng jedeng kali dateng pawan Kepulih di sanyo. Hmm. Sengwonton sumur, namun diparingi timbo kerekan Sinten yang kang mundut, Nge kali timbo ni konek. Par nge ditutupi. Ketah ngerek bangi. Nge. Hmm. Ngotan. Sinten kemawon tiang pundi kemawon, Nek ngerekin ngotan. Mundut hmm. toyo dateng ngerekin, kanggit tombo. Nopo kemawon. Kagem tombo, nopo kemawon. Nge. Itu penyakit bangi. Di pangestoni kali yangi. Hmm. Nggih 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 nggih. Lek kados niku, Mbah. Panjenengan nate nyampeakeun kados daleme eyang niku teng ingkang sakmenika dados gudang garme niku, Mbah. Lho, e. oh, kula ngalak tanglet niku, ingkang sakjang yange. Oh, ngoten. Ngeten, yang kiane sampean gehasri dalem endi? Oke, tak tekok to, Mbah. Nggih kula kajeng ngerti, sayang. Omahku saiki dinggoni ing gudang garem kuwi omahku mbok <laughs> nalika aku biyen rangkat budal babat yang oh, Alasiki okay, keluargaku okay. manggone nek desa Sadon karo Blung Sadon kali tananyar <laughs> Blung kali Sadon desa Lor niki itu enggak lura Oh nggih okay, nggih okay. Niku wonten niki tapi sampun telaso keluargane Oh nggih nggih ngeten Kula kang nyanjangi nggih yang ini niku. ngeten. Nggih, nggih, nggih. Mbah kados sak menika niku kan zamane kados ngeten iki. Nggih. Nggih. Tirose ajenge dateng goro-goro ngoten lho, Mbah. Nggih. Lah niku pesen-pesen saking eyang pripun, Mbah, ngadepi goro-goro niku. -goro, nggih. Goro. Ajeng enten boyo-boyo. Tegah emut-emut Nggih kedah sing atos-atos. Gunungipun badhe jeblos sepindah, badhe wonten baya-baya tuko Kedah ten. Atos-atos. Atos-atos kaleyangi. Moten. Lha niku Gunung Pundi, Mbah, engkang bledos. Gunung Kelut to, sing Oh nggih, lek Gunung Wilis mboten nggih, Mbah Mboten, sing mesti nggih liku. Nggih. Tapi kalau tahun ini kan sih nari wajah mana yang jeblos ya. Lalu yang nih suami tang lepet dari gua. Berdiman hmm. betan klub gua kerok. Lalu tadongi lah kalau yang nih. Yo. Lanjut dengan mangde. tipun bijani kan. Katus beledosi niku kapan bah? Napa? Beledosi gunung niku kapan? Game betan yukani anu pokoknya gue suanci-wanci kencing atau satu. Aje ngenten boyo-boyo sing hati-hati ya Mbok, nggih. Hmm, nggih, nggih, nggih. Ya tak jangkung, Mbok. Wis ta. Berarti nge uh, setelah goro-goro niku, Mbah, nggih. Nggih. Yes. Niku napa nggih khususipun negara Indonesia niku ajenge itu, to. Sae ngoten, Mbah. Nggih menawa mawon. Hmm. Lha enek tembangane to, nggih. Pripun, Mbah? Tembangane ngeten. Nggih. Okay. Tulung Agung dari Kedung, okay. Nek Kediri dari Kali, okay. Nek Jombang dari Blumbang. Mm -hmm. Surabaya dari apa mbah? Surabaya dari apa ya? Eh? Dari Rowo. Dari Rowo. Oh, Oke. Okay. Nah, <laughs> niku, niku artosipun mbah? Niku lo arti ini tuh kalau yang ini nak nyukani anu ngata niku gambaran hmm. niku. Oke, mm -hmm. okay, okay, Matana. okay. nah. dhewe niku kantun nyuwun pendonga slamet. Nggih mm -hmm. ta? Nggih, okay, nggih. Okay. Angkatan lah di ayomono di kudungono kali yang ini di jangkungo serinane sepeng ini gitu di paringono selamat wilujeng tuh gitu gila resba ngaten hmm. lekatus wajanganipun saking panjenengan piyambak mbah dalam wejangan-wejangan saking panjenengan. Nah, ah, wejangan napa? Kula niki ngoten niku penomomwan kalih yange ngene mboten ngoten niku. Hmm. Nek rumah sekolah nggih, nek badhe wonten kabar-kabar kaya ngoten niku sing mesti, okay. Sing mesti wong niku nek mboten nopo napa terus dipek patine, napa mboten utang mboten nyahur. Ketahan nyahur mangke. Nggih to? Lah gas tapu niku. <laughs> Oh, niku nyaur, Mbah. Loh, mboten nyaur ini sinten? Eh, hmm. sampean kalau patah ini truk. Waduh. Lah, sampean mboten dipundut kali sing dimemeane. Ya, heeh, heeh. Mboten dipundut kali sing gawe urip, Pi. Nggih, nggih. Lho, ngoten hmm. lho. Lah sing gawe urip napa nggih terima? Napa nggih mboten nake? Oh, lah, kenging diarani niku padha kalih tiyang gestapu madosi sing duwe utang. Mboten diutang nggih mboten nyaur to? Wong diutang. Sampeyan nek utang mboten nyawur. Nggih, kedae nyawur Mbah, tapi kathah recang rencang engkang ngoten boten nyawur. Ah, mboten <laughs> lho, wong utang niku kudu nyawur, bodo. nyawur, Bang. Nek sampeyan mboten diutang, mboten dipikiran miris. Lohis. Ngeten lho, nek jarane niku wong setapu niku nduwe utang. Saman pikir. Nggih. Okay. Enten dalan, dipecuti, mboten dipecuti, pacok srok diguaten. Heeh. Hmm. Gelondangan. Heeh. Hmm. Lho, pikir lho. Okay. Patera... Niku umur ya umur niku Lha, padahal belum tentu salah. Lha, mboten lho. Nggih. Lha meniku sing kuwasa nggih mboten ngengken iki paribasané. Nggih. Ki ambake oleh izin kanggung di mboten teti, nggih toh? Heeh. Sing ge urip napa nggih lila mboten oleh kudu nyawur. Nah, kudu nyawur niku. Keneng darane tiyang niku ngeten. Keneng darane sampeyan niku lahir niku nggih toh? Dipetane sifat sura genep. Pindah. Nggih. Ping kalih pun. Kalih sing kuwasa kalih Gusti Allah niku sampe dititip nih kalih wong tua sampean dikongkon momong. Nggih, nggih. Nggih to? Ngoten lho. Niku dititegang momong. Ngoten. Dadi sampean niku kalih yang sepa sampean niku kan ngomong. Diken momong sampean niku. Nggih, ngoten. Sejatine niku ngoten. Gusti Allah niku titip. Leras. Nggih putra nek. Oh, beno tanggung jawab menurut panjenengan kados dididik putra niku kersane manut. Persane <coughs> mangke sukses, ngoten pripun Mbah? Ah, nggih. Wong diparibasakake sapi. iya sapi ni ku niak di lus ajeng boten nge munduh iya mm -hmm. ni ku podoh kali ni mm -hmm. anak ni ku nge semonten uki iya gitu iya iya gitu lus-lus di manut munduh keresa manut keresa ngertos kali tiang sepah iya lu ngedon iya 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 mbak berati boten gara angsel si di kasari gara genep no, ni ku pak lah ni ku pahul genep ni ku lem Darane sifat surah genep niku Pak nggih. Nggih. tangan duwe, kuping duwe, lambe duwe, sembarang duwe niku jenenge sifat surah genep nggih niku. keneng darane sifat surah genep nggih niku. Nggih, nggih, nggih pancen. Kenging tak tuturi gak kenek. Wong wis tak openi, wis tak gawani sipat surah genep, hmm. dah kowe gak manut. Heeh. Hmm. Karepmu Nggih. Da nah, ani guru. Padha niku. Ngoten. Nggih, siap-siap. Nggih toh? Leres, Mbah. Lah, ngoten lho. Nggih, nggih. Tantu senten dunyo niki sampean niku sing nyeleh nggih Gusti Allah. Nggih sing kuwasa. Ngoten. Titip openono. Nah. Ngoten lho. Nggih toh? Nggih, leres. Lha